Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Maulana Muhammad ibn Abdillah, la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim, para kiai, para konco-konco jamaah pengaosan kitab Syarhil Hikam ingkang sangat kawula hormati. Alhamdulillah kita saged kepanggih malih wonten ing kesempatan yang kesekian kalinya ing pundi kula kali panjenengan kala wingi sampun dipun aturake bahwa kita tidak pernah lepas dari yang namanya nikmatul ijad lan nikmatul imdad. Semenjak kita terwujud di dunia, kita terkena yang namanya nikmatul ijad. Setelah kita hidup, maka kita dibantu dengan yang namanya nikmatul imdad. Saniki monggo pengawasan kita terusaken. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumi fid dharain, amin. Faqatuka laka dzatiyatun. Faqatuka utawi sifat banget karepe sira, sifat bangete butune sira laka kaduwe sira, dzatiyatun iku bangsa zat. Ai idza sabata tegese ari kalane wis tetep apa anna nikmatail ijad sak temene nikmat lorone mujudaken wal imdadi lan nikmat bantu lazimatani iku kang netepi karone laka maring sira, wa annaka lan sak temene sira fi dzatika ing dalem zat sira adamun iku ora ana. Laulahuma lamono ora ana utawi nikmatul ijad wal imdad iku maujud. Laulahuma lamono ora ana utawi nikmatul ijad wal imdad iku maujud, fal faqatu mongko utawi sifat butune sira, sifat banget butune sira idzan ing dalem nalikane ki adam dzatiyatun iku kang bangsa zat laka kaduwe sira. Wal ittiraru utawi sangete kepeksa, sangete butuh lazimun iku kang netepi liwujudika maring wujude sira. Lihtiyajika krana butune sira ilal maula maring zat kang nguasani ibtidai wujudika ing dalem kawitane wujude sira, wa fi idamati lan ing dalem ngelanggungaken wujudika alaika ing atase sira. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kawula hormati, faqatu kalaka dzatiyatun. Sangete butuh kula kali panjenengan datang Gusti Allah itu adalah merupakan kebutuhan zati, merupakan kebutuhan sing boten saged lepas saking diri kita. Selamanya kita akan butuh. Saklawase kula kali panjenengan akan terlihat sangat membutuhkan dengan yang namanya nikmatil imdad ijad wal imdad. Artine idza sabata anna nikmatil ijadi wal imdad lazimatani laka. Lek pancene nikmat ijad lan nikmat imdad itu selalu menetap pada diri kita, dan kita sudah tahu dalam zat kita bahwa kita ini sebetulnya tidak ada. Andai kata mboten wonten nikmatail idad wal imdad. Dadi lek pun koyo ngoten berarti kula ambek sampean niki botone nang Gusti Allah niku zatiyah, nggak iso terlepaskan. Sampean dadi wong ndak duwe ya butuh nang Gusti Allah. Sampean dadi wong sugih ya tetep butuh nang Gusti Allah. Ini tidak bisa terlepas dari kita. Niku namanya zatiyah, kebutuhan kita secara zat, nggak bisa terlepas maksudnya ini. Wal ittiraru dan tingkah darurat, tingkah sangete butuh lazimun liwujudika, itu selalu menetap pada wujude kula panjenengan sedaya. Krana napa? Krana kula ambek sampean mulai sik durung ana sampai kajenge ana niki kula ambek sampean selalu membutuhkan dateng Allah Subhanahu wa taala. Niki keterangane sampun sami kali kala wingi. Lakin hadzal ittiraru, tapi ne utawi ikilah sangete kepeksa, sangete butuh. Yakhfa, khafiya yakhfa, khafaan. Yakhfa iku samar apa hadzal ittiror ala ghalibin nasi ing atase kaprah-kaprahe menungso. Wa yaghfuluna lan lali sapa nas anhu saking hadzal ittiror idza damat alaihim ari kalane dadi tetep alaihim ing atase ghalibin nas apa sihatu abdanihim sehate pira-pira badane nas wa kathratu amwalihim lan akeh-akehe pira-pira bondone nas. Tapi akeh-akeh sifat butuh nang Gusti Allah niki kadang-kadang sirna dari akal kita, sirna dari tubuh kita. Kebanyakan kita ini lupa datang keadaan bahwa kita sangat membutuhkan Allah niki kita lupa. Ketika kita sudah mendapatkan satu kesehatan. Wong lek tepake waras niku akeh-akeh lali. Ya napa karepe lali? Kula mboten niki masih sehat kula eling. Iya akale eling. Tapi ketika dia punya kesehatan, tangannya bisa bergerak, kakinya juga bisa bergerak, niki justru tangan dan kaki niki panjenengan pergunakan untuk kemaksiatan dateng ngarsane Gusti Allah. Kula ambek panjenengan lali. Lek kenikmatan sehat ini adalah merupakan nikmatul imdad saking ngarsane Gusti Allah, yang semestinya kalau kita sadar nikmatul imdad ini tidak kita pergunakan nang barang sing melanggar perintah Gusti Allah. Niku jenenge lali. Awake dikeki waras, awake dikeki sehat, wayahe sembayang ndak sembayang. Tapi lek kongkon bal-balan cakang. Lah niki jenenge nuwun sewu, niki lali nang nikmatul imdad saking ngarsane Gusti Allah. Awake dikeki waras, dikongkon sembahyang ngaras-arasen. Padahal itu perintahnya Allah. Tetapi lek ono perkara maksiat sampean ono ndik ngarep. Lali niku jenenge bahwa kenikmatan ini sebetulnya datangnya dari Allah Subhanahu wa taala, dan kenikmatan kesehatan ini sebetulnya diperuntukkan ibadah, duduk kangge maksiat. Ngoten lho. Nun sewu kula lek ngomong ngeten niki lepas dari hukum dulu. Artinya keharusan kita seorang manusia yang selalu mendapatkan nikmat saking ngarsane Gusti Allah adalah harus pandai-pandai bersyukur setiap saat, setiap waktu. Lek mboten pandai bersyukur, kula kali panjenengan iki jenenge lali. Lek pun lali, ya rumoso awake ndak butuh nang Gusti Allah. Wa kathratu amwalihim, kadang-kadang wong lek ngrasa duwike akeh niku lali. Kalau kekayaan yang kita miliki ini sebetulnya adalah saking ngarsane Gusti Allah. Lali mbunan kula kali panjenengan kalau kenikmatan ini ndugine saking Gusti Allah. Jadi akhirnya duit yang kita miliki, kekayaan yang kita punyai, ini tidak diperuntukkan jalan-jalan yang baik, tetapi kita pergunakan untuk jalan-jalan yang melanggar datang perintah Allah Subhanahu wa taala. Niku krono lali. Akeh-akeh menungso niku lali. Selagi dia banyak harta, selagi dia masih dalam keadaan sehat, akeh-akeh lali. Makanya wonten ing hadis, mari kita perhatikan, kita berhati-hati akan datangnya perkara limo sadurunge perkara limo sing liyane teko. Nggih terkenal kados wonten di hadis irtanim khamsan qabla khamsin niku. Kita diperingatkan oleh Allah Subhanahu wa taala supaya ngati-ngati. Napa kok ngoten? Kuatir kula kali panjenengan iki lali. Kalau kita ini selalu membutuhkan nikmatul imdad. Lek menungso niku pun urip, maka kebutuhannya adalah nikmatul imdad, nikmat bantuan saking ngarsane Gusti Allah. Lho lek pun lali fayaghibuna mongko padha lali sapa nas hina idzin, mongko padha sirna sapa nas, padha ngarani ghaib sapa nas hina idzin ing dalem nalikane iki tamat alaihim sihatu abdanihim wa kathratu amwalihim, sirna an sifatihim saking sifatin nas adzatiyah kang bangsa zat. Napa sifat sing bangsa zat? Sifat sing bangsa zat adalah Butuh. Menungso niku mboten saged mboten butuh. Kabeh menungso niku butuh. Lho lek duwe akeh niku kadang-kadang lali. Lek duwe wonten niku kadang-kadang supe. Mboten eling dateng Allah Subhanahu wa taala, kita enggak ingat. Fayuridu. Nah, ketika kula kalih panjenengan sudah melupakan bahwa diri kita punya sifat idtiroriyah, sifat butuh temen nang Gusti Allah, sifat sangat membutuhkan pertolongan Allah, maka Allah kadang-kadang mengingatkan kita. Carane fayuridu. Fayuridu moko nekaaken sapa Allah alaihim ing atasin nas asbabal idtirori ing biro-biro sebabe kapaksa, liyudzakira trapun ngilingaken sapa Allahum ing nas dzalika ing mengkono-mengkono sifatihim adzatiyah. Allah nekaaken dateng menungso sebab-sebab yang menjadikan mereka itu tampak butuh nang Gusti Allah. Allah menampakkan, mendatangkan sebab-sebab sifat, menampakkan sebab-sebab yang menjadikan mereka niku ketok butuh nang Gusti Allah. Napa niku? Kayak coba. Lho lek wis dicoba niku biasa atine muni Allah. Kadang ndak tahu maca istighfar, malih maca istighfar. Ngeten nggih. Niku menungso. Lek sik durung kenek coba mboten krasa menungso niku. Kayak dene tiang merasakan terangnya lampu, dia nggak akan bersyukur kecuali setelah lampu itu padam. Lek wis padam krasa bahwa padam ini adalah merupakan bencana. Setelah padam hidup lagi lho, hidupe lagi niki kula kalih panjenengan akeh-akeh muni alhamdulillah. Pada saat lampu padam kita mengatakan astagfirullah. Iku kedokan saking Gusti Allah niku. Qala rahimahullah taala wa nafa'ana bi ulumi fid dharain amin. Wa wurudul asbabi utawi tumekane biro-biro sebab ila asbabil ittiror maring biro-biro sebab kepeksan. Wa hiya utai asbabul ittiror al umuru iku biro-biro perkara al qahriyatu kang bangsa nyereng, kang bangsa kepeksa, min maradin bayane saking loro, wajuin lan luwe, wa atshin lan ngelak, wa harrin lan panas, wa bardin lan adem, wa ghairi dzalika lan liyane mengkono-mengkono al-madhkur iku mudzakiratun kang padha ngelingaken apa wurud laka urudul asbab laka maring sira bima ing barang alba utai ba zaidatun iku tambahan. Lek ba zaidah niku berarti mboten wonten maknane. Artinya kalimat yang dimasuki oleh ba itu sekaligus langsung menduduki sebagaimana menjadi makmul daripada kalimat yang sebelumnya. Bima ing barang alba utai ba zaidatun iku tambahan au bimakna lam mutlaq lan ngangge makna lam. Khafiya kang samar apa ma alaika ing atase sira minha saking alfaqah. Alfaqah tegese bangete butuh, wal ittirari tegese bangete butuh. Dadi lek ngoten wurudul asbab mudzakiratun laka bima khafiya alaika minha. Tumekane pira-pira sebab sing rupa sababil ittiror, tumekane pira-pira sebab sing ndadekno kula ambek sampean iki ketok nemen butune nang Gusti Allah, itu sebetulnya mengingatkan kepada kita akan sesuatu yang sering kita lupakan. Napa yang sering kita lupakan? Nggih, butuh nang Gusti Allah, Mang. Jarang tiang niku punya perasaan dia membutuhkan Allah niku jarang. Mesti pun nek dagang hitungane ya kalkulator. Barokah niku mboten wonten. 1 tambah 1 ya tetep 2, 2 tambah 2 tetep 4. Ini yang manusia sering melupakan. Akehan laline menungso dateng ngeten-ngeten iki. Samar. Koyok-koyok wis ndak butuh nang Gusti Allah. Dikei lara titik des astagfirullah. Dikei coba titik astagfirullah. Kok ndak ana coba rasane, ndak kira muni astagfirullah niku. Barang pun dikei coba mulai muni astagfirullah. Sakderenge wonten coba ndak muni blas. Mboten muni astagfirullah. Keluwen sing katene dipangan mboten wonten, malah eling nang Allah. Duh ya Allah. Awak iki itu sapa nang pangeran. Lah menungso lek bunga terus akehan laline. Mboten eling nyebut mboten kira. Sok-sok kadang-kadang menungso niku lek pun kathah menerima nikmat saking Gusti Allah, kadang-kadang lali bahwa nikmat ini datangnya saking ngersane Gusti Allah. Akhirnya nikmat yang dia terima digunakan pada jalan yang tidak semestinya. Dikai sehat awake malah digawe sakliyane ibadah. Gawe sembahyang po sing enak. Lesan niki nang Allah dikei waras, iso cetha muni apa-apa, guneman enak rungonane, justru malah cangkem kula kali panjenengan digawe pisuan. Cangkem kula kali panjenengan digawe ngakali wong. Cangkem kula kali panjenengan digawe ngilokno wong. Cangkem kula kali panjenengan digawe nukari wong, tukaran karo wong padha islami. Ini namanya lupa bahwa nikmat ini sebetulnya dari Gusti Allah. Kaya tiang pegawe ngoten lho, dikai mobil nang atasane, itu masa akan digunakan untuk kepentingan lain. Nuwun sewu Pak Camat, niki dikai jatah mobil nang pemerintah. Lho, mobil dikai pemerintah ini terus digunakno kangge keperluane keluarga dhewe, digawe gunakno keperluane sesuatu yang tidak ada berkaitan kali kepemerintahan. Niki napa mboten isin kula kali panjenengan nang Gusti Allah lek modele kaya ngeten. Itu masih belum seberapa, sing paling nemen dikei jatah mobil nang atasan justru ditabrakno montore. Tidak digunakan dengan semestinya. Nikmat-nikmat yang telah diberi oleh Allah Subhanahu wa taala kongsen. Taruhlah tubuh kita ini adalah mobil dinas. Masa mobil dinas ini akan kita gunakan untuk perbuatan yang maksiat? Kan boten. Masa barang-barang dinas yang datangnya dari Gusti Allah ini kita pergunakan untuk melanggar perintah Gusti Allah? Tidak. Tidak pantas andai kata kita gunakan seperti itu, mboten pantas. Lah, kula kali panjenengan lali lek niku nikmat saking Gusti Allah, akhirnya digawe sak karepan. Digawe ndak ketemu karuane, digawe melanggar perintah Gusti Allah. Lek ono larang, lek ono perintah Gusti Allah ndak dilakoni, lek ono larangane Gusti Allah justru dilanggar. Ya dengan menggunakan tenaga, dengan menggunakan kesehatan, dengan menggunakan kekayaan yang mestinya aslinya niku dugine saking ngersane Gusti Allah. Nah mila kula kali panjenengan mandar muka nang Gusti Allah niki ndak didadekno wong sing lali. Didadekno wong sing selalu ingat dateng ngarsane Gusti Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Dan dijadikan orang yang selalu ingat bahwa semua kenikmatan-kenikmatan yang kita terima menika ndugine saking ngarsane Gusti Allah. Apaan pekeling niku? Asbabul idtirar niku. Ya kata kayak luwe, kayak loro, ngelak. Tiang lek pun ngelak niku malah eling, ya Allah, cek pekake rek. Gorokan ngelak rasane tapi ndak nemu banyu lho niku baru eling nang Gusti Allah. Jadi datangnya musibah ini ojo dianggap musibah sing teko. Sing apik lek wonten musibah, balak rupa napa mawon yang datang kepada diri kita, mari kita anggap ini sebagai cambuk untuk pengingat bagi diri kita. Cambuk peringatan kangge awak kula kali panjenengan sedaya. Peringatan ini. Peringatan. Mengingatkan kita dengan sesuatu yang tidak pernah kita ingat-ingat. Fa idza kunta mungko arikalane wis ana sira iku fi ghaflatin ing dalem lali anitirorika saking hajate sira adzati kang bangsa zat wa aurat lan nekaaken sapa Allah alaika ing atase sira maradon ing penyakit au fakron utawa ing kefakiran itararta mongko hajat sira ilaihi maring Allah. Lah nek kula ambek sampean wis lali nang Gusti Allah saking sifat kepeksane niku wau. Biasa nang Allah dikei loro, dikei fakir, lek wis dikei fakir baru ngerasa butuh. Lek wis ngerasa butuh wa dhaharat lan pertelo laka maring sira apa sifatuka? Sifate sira adzatiyatu kang bangsa zat ba'da angkanat ing dalam sakwise oleh ana apa sifatu kadzatiyah mughattatan iku kang den tutupi angka saking sira bisihati kelawan kesehatan wal jiddati lan kesugihan. Ati kula kali panjenengan lek pun dikei peringatan loro, Dikai fakir nang Gusti Allah biasae lho, biasae moro ketok botone, nyebut moro. Allah, Allah, Allah. Pirang tahun? Ndak tahu nyebut niku pirang tahun. Ya mek sembayang tok. Ngrasakno lek barang niki teko saking Gusti Allah niku mboten ngrasakaken punan. Baru setelah dikai coba blek eling Allah. Iki jenenge coba iki saking ngarsane Gusti Allah. Ngoten. Akeh-akeh sing nutupi niku kesehatan. Akeh-akeh sing nutupi niku kekayaan. Pokoke kenikmatan niku biasae nutupi nang kesadaran kula kali panjenengan. Lek sengsara akeh-akeh mengingatkan kepada kita bahwa kita ini selalu butuh bantuan saking Gusti Allah. Jadi gampangane nggih nuwun sewu. Lek ana coba teko panjenengan ojo susah, karena ini sebetulnya adalah peringatan saking ngarsane Gusti Allah. Tapi lek ana kenikmatan kula kali panjenengan harap berhati-hati. Karena setelah terjadinya kenikmatan itu biasanya akan terjadi sebuah pelanggaran karena kelalaian kita. Sak badane kula kali panjenengan sugih biasane mari sugih ku ana lali pun nang Gusti Allah. Soale lek sugih niku saged ngeten. Ngeten saged ini saged semua keinginannya akan terpenuhi. Niku lek tiyang sugih, lek tiyang waras nggih ngoten. Pin mlaku mriku saged, mlaku mriku saged. Mlaku mriku saged, barang wis lara mboten saged. Kita akan terhalang oleh sakit kita. Karena kita sudah terhalang oleh sakit kita, maka biasanya kula kali panjenengan lali. Sifat lali memang hilang. Kita akan menjadi sadar. Bangun dari kelalaian kita. Akhirnya kita menjadi orang yang sadar bahwa semua ini adalah Allah yang kaya lan kula so panjenengan adalah yang sangat butuhnya pada bantuan saking ngarsane Gusti Allah. Fatakumu hina idzin, fatakumu mongko jumenengi sira hina idzin ing dalem nalikane iki itarorta biakil ubudiyati kelawan hake dadi kawula. Lek pun awak niki dikei perhatian nang Gusti Allah, perhatian loro, perhatian fakir niku nggih. Niku akeh-akeh lho, akeh-akeh kula kali panjenengan moro iling. Lek wis iling niku ngeten munine. Iya sih. Sabene aku sugih saiki malah ndak duwe. Ki apa rek? Biyen kanca-kancaku nang aku gati kabeh. Saiki ternyata kancaku ndak ono sing nyopo nang aku. Biyen kancaku lek kepethuk aku uluk salam. Saiki ndak ono sing uluk salam. Biyen kancaku lek kepethuk aku ngangkat tangan hormat. Tapi saiki seto jabatanku wis entek, kancaku ndak ngreken nang aku. Turunnya jabatan panjenengan niku, niki, itu adalah merupakan sebuah peringatan. Dadekaken kula kali panjenengan iling. Iling nggih ngrasa lek awak niki pancen wis ana apa-apane. Berarti awak niki dihormati wong krana niki ne, dihormati orang karena ininya, karena pangkatnya, karena kekuatannya. Wong-wong kuat niku lek sik kuat. Diwedeni nang wong. Kuwatir wong digepuk, kuwatir wong dibacok. Bareng wis tuwek, sapa sing katene wedi? Wong sampean wis ndak duwe tenaga. Jadi kita niki bisa menjadi orang yang menguasai orang lain selagi kita punya sesuatu yang kita andalkan, yaitu kesehatan. Dan ingat, kesehatan ini kebanyakan akan menghalang-halangi kesadaran kita. CC kali kefikiran, fakir, loro, niki akehan ngilingno nang awak kula kali panjenengan ketimbang nglalekaken. Dadi lek diangen-angen koyok-koyok lho, enakan tekane ketekan balak ketimbang ketekan nikmat. Soale lek ketekan balak, balak nek donya akeh-akeh apik marine. Tapi lek ketekan nikmat, lek tiange mboten kuat, akeh-akeh bisa menjadi lacut hanya karena kenikmatan itu. Bisa menjadi jadi orang yang bersalah dateng ngarsane Gusti Allah karena kenikmatan yang disalahgunakan. Timandar muga kula kali panjenengan sedaya umpama nang Allah dipun paringi coba, semoga hati kita dijadikan hati yang punya anggapan bahwa coba niku adalah merupakan sebuah peringatan saking ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Andai kata diberi kenikmatan, semoga kenikmatan ini bisa kita terima dan kita jalankan, kita nikmati dengan berhati-hati. Kita lakoni kelawan sing sanget ngati-ngati. Kersane mboten tumiba dateng maksiat mergo kenikmatan kala wau. Lale oleh musibah mandar muga kula kali panjenengan bisa menjadi orang yang mampu memberi pandangan bahwasanya musibah ini sebetulnya adalah sebuah peringatan saking ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Qala ba'duhum wa tadfa'u wa tad'u lan donga sira Allah Subhanahu wa suci Allah bi rafi dzalika kelawan ngilangaken mengkono-mengkono ittiror, kelawan ngilangaken mengkono-mengkono ittiror angka saking sira. Lek wis eling awake kenek coba saking ngarsane Gusti Allah, biasane ndonga nang Gusti Allah, Gusti, kula rezeki niki kok mboten koyok singen. Nek singen kula sewengi niku iso oleh dhuwit 100.000, 200.000, iso 300. Sakniki kok mboten. Ya Allah, balekaken malih Gusti rizki kula yang telah amburadul. Kembalikan ya Allah semua rizki yang telah panjenengan berikan kepada kami. Ku maling jaluk nang Gusti Allah. Nikmat-nikmat sing ilang, baik nikmat kekayaan, nikmat kekuatan, nikmat kesehatan itu krono wis ilang biasa dijaluk malih. Kaya tunggale wong loro niku sing ditakokno niku sing dibutuhno napa wong loro? Waras duduk dhuwit. Ono tiyang loro tumor ndek ndase kuwedhe. Sampeyan takoni, sampeyan kepingin apa, Pak? Dek mesti jawab, aku ndak kepingin apa-apa. Aku mek kepingin penyakitku waras. Wong mari dagang bangkrut, utange akeh. Apa sing dikepingini sampeyan takokno? Paling jawabe, ya Allah, aku kepingin kekayaanku kembali lagi seperti dulu. Jadi kira-kira aku iso nyauri utangku sing wis akeh iki. Penjaluke nang Gusti Allah, dia mau meminta, dia mau berdoa datang Allah Subhanahu wa taala setelah dia menerima teguran sing berupa ittiror, butuh nang Gusti Allah. Berupa kemelaratan, berupa kesakitan dan lain sebagainya. Mila kula kali panjenengan mandar mugi dados tiyang ingkang saged menerima cobaan dan bisa mengatur kenikmatan dengan sebaik-baiknya. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula hormati, sakmenten ingkang saged dalem aturake. Hadanallahu wa iyyakum wa afa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.